Juli. Yo, lagu Aceh Blur. Iki penghormatan Mbak II, kawanipun Bapak Sukarman, anggota Polri. Hei. Ibu I, Bapak Sukarman, mantan Polri saking Tulungagung. Hei. Bapak Adi Suroso. Oh hei. Aku cinta padamu, orang ngira yang wis kasep tegaku. Jebul kowe wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadi. September, Bapak Herman, pengusaha sumber rezeki. Terima kasih.
kagem Pak Noto sing duwe gawe tanggale 15 nggih 15 campur sariawan bengine tayupan nggih Bolosari Pak Noto nggih kanca-kanca sedaya kula aturi rawuh Noto Travel tak lilani biyen kowe lunga pawelingku aja nganti sembrono ing luar negeri kudu sing hati-hati nyambut gawe anak bojo ngenteni gon ku nunggu ngenteni balimu tak rewangi burung nitik watu kowe mulih ngelarah ngarahani hati kowe mulih lunga malah gowo bayi anak sapa kuwi anak sapa aku isin yen di sawang tonggo amoh nyawang aku wis amoh nompo mbok ngelingi jamane semono omah gedek iki wis reprupu piye aku marane tesne elo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh yo Parni nih noleh kulon nih ayo Pak Parni Bu Saiten nggih niki wonten ngriki Bu Mike Bu Sari ngapunten nggih sik Le Parni sabar sik tak atur nih Mbah Sari ngapunten nggih lagu wajib ya Jalali Bapak Marli Basong tanggalnya 22 malam 22 mapan wonten di Sombangan Le Mbah Sari wong kondang siarane keri mergo sik suwi yo
Aja lali lur. Tanggae loro. Malam telu Bapak Suyut mapan wonten Desa Jaten. Khusus Kecamatan Donganu tumut ngajeng-ajeng rawuh panjenengan. Tanggale loro malam telu wulane wektu itu. Pak Mlek tanggale 5. Kabeh wis roh. Bapak Mlek tanggale 5 lur. Wiwit pian mula nangi esuk tempe sorene dadi dele tresnamu mong abang-abang lampu yeho tanggale 16 siapa dia togon togon glutan kuwi sing arep-arep yo aku padha teko dulur. Hamlitar kutha cilik sing kawentar hati peni gunung kelut sing ayomi Hamlitar jaman Jepang nate gembar peta brutal sing dipimpin Supriyati Hamlitar nyimpen awuning sang noto mojo pahit haneng candi penataran Hamlitar nyimpen layone buk Repate Gajah Mada kanggo bisa nyawijekno Nusantara lan uga Bung Karno sing kondang kanoko aneng trata mitar lair cilik mulo ora mokal mitar Oh.
ini Bapak Suyut saking Jaten anglayani koncokang kagungan kerso tera penjot meja kursi kabeh uga dicawisi rias manten soting sarta percetakan monggo sami pesena ora larang murah kapit. Bapak Suyut badhe tayupan tanggal kalih malam 3 bulan Juli satu malam para kanca monggo sami dimirengno siarane Bapak Suyut saking Jaten anglayani kanca kang kagungan kersa tera genjot meja kursi kabeh uga dicawisi rias manten soting sarta percetakan monggo sami pesena ora larang murah kape. Monggo Mas Arema Semara, Semara dan Semara dulu. Gara-gara bojo kulono, awakku iki tambah nelongso. Turui cetan bojo, waya bengi nandang rasa. Bojo kulono menyang Hong Kong, telung tahun omahku regeng-regeng suwanten ning dalem tenan kok kebangetan uripku aku kangen kono mlayu gara-gara bojoku lunga jalu pegat di rapi dino Semarang lor gara-gara bojo kulono awakku iki tambah nelongso turu ijen tanpa kanca kaya bengi nandang rasa bojo kulono menyang Hong Kong telung tahun omahku gedhong mobil mewah masa gendong ladang sawah telung kangen kono mlayu gara-gara bojoku lunga jalo pegat di rabi cino jalur-jalur lanjut Mas Ferry sabar bar niki gedingin jenengan oke oke Bapak bawa Basro mungkin ireng manise mengenang almarhum. Batinnya sering
tresno mergo kelingan ireng manis nanging jua ora bisa urip bebarengan senajan aku niki ponakan anake Glo njur kelingan lakonku jamane dalikon ning pamulangan aku duwe kanca putri kelingan ireng manis Nanyo Tan warung
sedino kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Ini kita mau dilatih Mas Mokono beduk sake watu limo lo. Mas Takim, tanggalin lembro Mas Takim. Lo suruh kecamatan Kidung Waru. Arek gedaken, dalem Mas Takim tanggalipun 6, wulanipun 6. Tanggale 29. Bapak DRS Leman Dwi Prasetyo. Siang kae Bapak Tayub dalemipun duyan-duyan. Bapak Leman Dwi Prasetyo. Was
monggo tobat. Jalani lor, tanggal ini mulas. Bapak Toto, tayo Pak Sedalu. Pemurit pancen kebak manggudyo. Mulo ayo, sing eling lan waspada. Limang wektu, podo lakonono. Ojo milih karo bojone kanca aku mbiyen tukang mabuk tukang judi maling rondo wis tau tak lakoni alhamdulillah saiki wis mari.
lagi budalku karo kowe menyang Banyuwangi. Gremet-gremet biar dalan bes harapan baru melaku alon-alon kumengi soro mesin saya ke krungu banteng mengajak dari kata dalan-dalan kowe mong halus-halus rambutku alas paranten kumitir minongko saksine lakon kusat kowe tresnamu saya krasa nalika tak alas pipiku menika pundutanipun Mbah Jan Dukun saking ringin pitu Rembulan padang hati ini.
nalika sabenina ora jumlah lurah kicuk kicuk pancine wis jebak ing sirta lu ning bawono gati sing lu lan kong bunyu uripe kong kasendir Pak Basuki ojo matane kondo rayu kicuk kicuk jebak. Usul terajin barongan thank you.
monggo Kang Mas Sukari dapat jamu saking ringin pitu ulaturne nyekar lur. Bariki Bapak Kentus lali janjine lur. Lali janjine Bapak Kentus. Oke. Sewu. Iki lagune sampe entek. Apa entek? Apa kemen tresna tenan? Oh entek. Piye kok sampek? Tresna kuntung nyoha herat. Yo piye oh inta aku meneng pocang nanti lali meleng apa oh inta dan kandang no cahayu